Mbah. Mbah. Dalam. Lorone jimpe. Jimpe sak awak. Atas sendiri. Jimpe ku apa? Gringgingen ngono lho. Oh, gringgingen sak awak. Sawak gringgingen kabeh. Teko sikile. Teko awake kabeh. Wis suwe, Mbah. Angkan setahun. Asal piro? Setahun. Setahun gringgingen to. Amplop lorone rek. Lek rundingan kali juga disentak-sentak tok mi. Walah. Ngeten kula nang umi. Riko anger ana wong anu ku melok-melok. Dhuwit rasane gak golek. Umi ora njauk dhuwit ngeten kula. Kula keten nang waras kula putu kula tangi adi-adi. Walah. Ebet mawon cing. Tinggal medan ku asal pendak. Punan penduk. Selari ditinggali sing jaluk sedo terus. Nggih sakit tok. Mlaku saged? Saged mi. Maget. Anu langsung nang kamar mriko nggih. Oh lo saged, lek mlaku biasa berarti. Nggih. Mlakune biasa. Tulundakan boten saged boten lho. Oh, mek mungganan tulundakan gak iso, Mbak. Nggih, minggah teng kajenge tilem. Mungganan. Tenanu boten saged. Ayo, Mbak, masuk kamar kene, Mbak. Sabar, sabar. Sabar. Gini, Mbak. Gini wis, mlaku rene. Nggih. Sampe mlebet. Nggih. Lek isi ngono iku sikile dengahno gak iso? Nggih saged ngeten. Ya apa? Nggih pun. Lho ngeten. Kasih gremet ya di miring mboten saged. Terus coba terus. Terus. Wabot. Nggih, wabot iki mboten kuat. Nggih. Terus. Ndah. Lenge telenge menen isor mboten saged. Lek di isor mboten tang, mboten saged tang. Krengkel-krengkel mboten. Nggih, sampean tilem, ta Pak tilem, tilem. Nah. Wis miring? Ngeten. Miringe angel. Nggih. Miringe angel. Miring angel. Terus coba miring maneh. Nggih, lek ngudon nggih didonaken sikile. Oh. Lho, angel. Nggih, angel. Angel miringe, Mbah? Nggih. Angel. Terus coba tangi. Menek waton. Menek waton. Nggih. Pun niku sakite pun suwe, Mbah? Pun suwe. Pun setahun. Pun. Setahun lebih lho lek aku nonton. Nggih. Ya. Setahun lebih sekitar 3 bulan. Nggih. Terus lek munggah mlaku munggah tulundakan gak iso? Nggih saged tekenan. Oh, saged tekenan. Dadi ndredeg, Mbah? Nggih. Sirani ngeludhok ge turute niki gondok iki bene. Oh, nggih. Nggih, boten usah dibuka. Nopo gondoke ya napa mbah ningali? Lho. Pun suwe niku gondoke. Nggih, pun suwe. Oh, kok mbok napa mboten dioperasi? Mboten ada yotro. Walah, mboten gadah yotro. Gadah lembu setunggal, jaga nilai tuwe. Mangganing pun gamel abar-abir bapaknya mboten enten iko. Oh. Mboten nilai tiang gulun. Oh, mboten. Iya, kadang dicula kentul. Is bapak gak loro, saking meripati peteng. Mboten. Meripati aman peteng? Iya. Yo. Tak obati kuabeh ya. Insya Allah, mbak Gusti Allah dikai waras. Tapi jauhin nang Allah, gak jauhin nang aku. Iya. Nggih. Ndak ya, Mbok? Nggih. Iki anu ndruk gringingen ae sak apa? Nggih. Rasane gringingen kabeh. Jimpe. Jimpe lek arane ngono ku jimpe. Gringingen jimpe. Jimpe ku gringingen. Peredaran darahe berarti tidak lancar. Yo. Nggih. Darahe sing dipakai menawa nyemplang. 103. Yo 103 dosa niku normal. Jenenge niku kirang kan mung nate. Dan ini kembang kan, Mbok? Kembang G? Ini kembang pusing terus. Ini pusing tak ya, Mbok? Ini matang kora-kora, matang nyapu-nyapu, matang. Pun tilam jambung. Ini buatin kumat ya, buatin. Ini kan ngadip ulang ya, Mbok. Ini pun cerita wis. Ini tolong.
pusingnya dek ini nemen ya mbak. Anu cepet mbak. Loro ya mbak. Rasa nikluk. Sik pusing, Mbok? Boten. Sebentar lek mau boten. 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 Gremeng-gremengan, Mbok. Boten. Boten. Sar ngono lho maksudnya. Biar. Biar ngono iki. Heeh. Biar ngono ya, Mbok. Nggih. Sampeyan mengkurep ae munggah alon-alon. Mengkurep nang kene. Sukune. Sukune napa kok sukune? Abot. Abot sukune abot. Kak iso munggah? Kualem banget. Heeh, kualem banget. Macet Mbak, wis ngene macet. Nggih. Sing penak, Mbak. Ya, kak iso bergerak. Wis santai ya, Mbok. Ning ngene sirahe ngene ben penak. Nah. Wis ben penak. Bismillahirrahmanirrahim. Mantan ke Glondong. Lho ke Glondong ini, Mbok? Di muritan kula niku. Ya. Terus. Niku ditulungian iki adik kula. Walah. Ono-ono ae, Mbok. Glondong gak apa, Mbok? Nggih, mlampane iki. Mlampane iki Glondong. Kan dhek gak kuat karena naik ngene gak iso. Lah saiki krasa apa lagi? Krasa. Krasa napa? Krasa loro enak. Krasa napa, Mbok? Krasa loro enak. Niki tambah. Sakit lagi. Sakit tambah. Jika tidur duno, nanti pangeran gak tau gak tidur duno kok. Pengeran lu selalu tutup, no. Wih, coba rumah iso. Toto. Rumah-rumah di toto. Aduh. Kak, saiki iso tuh enak. Umuni cetak. Cintin di sini. Ngempak, no. Tutup ini. Ya, iso pera. Enggak titik. Terus. Pun. Oh, tengah dorong. Ini di posisi ini, tempat apa?
Gringingen tok. Sikile. Sikile gringingen tok krasa blas. Saniki sekedap nggih. Sampeyan tinggal Allah, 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 Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini pak, tekum air panas. Anget, Bo? Anget. Angetnya di sini? Kaki. Anget. Saya awak. Saya gak sa awak. Saya anget sa awak jadi. Saya anget sa awak, Bo. Dadane rusuk ini keluar. Wis coba lungo. Gak apa-apa wis, wong iki tak obati. Coba, Mbok. Dicoba. Nah, coba iki perkoroe, Mbok. Ayo. Lah. Lek gak dicoba, lah ya percuma diobati. Nggih. Ayo didokno sing penak. Lah, coba bene-bene kudunge kok ae, coba mlaku. Wis, enak, Bu? Eco. Eco ya, Bu. Bali. Nek kira sing gak enak ngomong, kudu tok omah. Sing mboten penak jenengan sanjang, Bu. Mungkin tak koni kan. Apa iku rasane, Bu? Kemeng. Bu. Rasane ndi sing kemeng? Iki lho, mburi. Ki. Sikile ilang, Mbok. Rasane. Apa? Sikile rasane terus pundi? Mendoan. Napa? Mendoan. Mendoan. Enteng napa? Enteng. Enteng. Tapi ini kartunya kok buat ini. Ya apa saiki sikile? Kelapaan. Jeneng iku mau. Kelapaan apa? Iku lho sing iki rasane ya apa? Mari tambani. Wis agak ngeten. Wis agak ngeten. Wong mboten sakit ta? Jeneng iki dhewe. Lho, iku gak iso, mang gak iso ngene. Mboten. Iya, lah saiki sing iki coba ning iso ngono apa ora? Oh, kaku, Bu. Kaku ya. Nek lho iku lemes lan. Iku lemes. Sing iku lak ngene ngene tok. Iya. Oh, nggih nggih nggih. Cedak. Nggih, Pak, nggih, Pak. Coba, Pak. Sing satune ini yang belum, ini yang sudah tak obati. Oke, Pak. Ini sudah. Coba nopo sing iki, Pak. Ini sudah diobati. Sing tekan sampean nopo? Oh, banter. Sing iki, Pak. Sing iki, Pak. Sing iki, Pak. Eh, kek. Oh, kaku. Oh, kaku. Oke. Oke, coba. Bismillahirrahmanirrahim. Enteng, Mbok? Sepurung, Mbok. Rasane? Coba rasakno, Mbok. Rasakno misal iki. Duwe sik kelo ora rasane. Ono sikile? Siapa? Coba. Nekuk-nekuk, Mbok, ditekuk. Ditekuk tuh, ngene, tekuk-tekuk. Oh, kaku bagian. Tasik kaku. Ngene. Oh, iki ngene. Iki. Dek, tekule, Bu. Meja, Pak. Wis mulai mancung mendung. Wis, lu tak enak. Laki neng. Ya, situ e. Oh, padha no mek kurang titik. Anu. Kae kuli. Siapa? Nah. Wah. Anter. Yo, jek to mane. Ale. Iki, Mbok. Aja diangkat. Ditekuk. Ditepak, genyepak. Tekuk, ditekuk lah, ngono tekuk ngono lah. Sampeyan nyepak ngene. Oh, nggih, Mak. Hati-hati ya, Mak. Wis, coba enak. Wis enak. Kurang didi. Sing sing karena kurang. Oke. Kayak banyu. Kuli. Banyu wedang anget iki sampai perang dulu. Sampai peri. Sampai perang. Perang. Coba saiki. Nggih.
Kacek. Kacek ya apa? Niki, meja. Niki kasih. Sik guru ngono mrene sik gak usah diangkat, gak usah roket diangkat. Wis saya coba. Loh, gak usah ngatur. Oh, jimbene ngono. Neh, ya, Pak. Lek melampah? Mundur. Lek melaku mundur? Mundur, lek buatin ceken ini, teken. Oh, lek teken ini gak ceken, awake mundur? Penyakit apa, Jess? Kekasih gelundur buat tepak kentong, kerotok ceken. Wis, coba. Wis, enteng. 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 Coba, langsung lunggu, ngatek. Aduh. Apa digandoli ya saking anu ne, Mbak? Kakune. Wis ora kaku nemen-nemen isan. Coba jalan. Mlaku ning. Coba mlaku isik, Mbak. Kuwi ning dompete, Mbok. Coba mlampah mriki niku kersane. Lho kok banter, Mbok. Lho kok banter, men? Lho. Sehat nawi. Lho penak ta, Mbok? Mpun. Kira ga enak kok, ga enak. Lah kurang penak jenengan sajang. Enak lagi. Iya, ayo. Sani sing ga enak kok. Wis, enak, Mbok. Mpun lo ditinggal mulio. Aku ditinggal. Lah, nggih mi. Di mana krotok-krotok jare. Wis sampe takon iki, Pak. Ra usah disebut, Mbok. Rasane apa, Mbok? Wis enak. Iya. Wis gak jimbe. Ketereng. Ya sik jimpe tapi gak nemen. Oh diwara seta. Tadi ki mi. Lek operasi ku mbok, lek operasi gak iso ta. Jarno aja gede. Jarno ben gede. Sok keble-blean. Nah, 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 nah,